Apa kanca mantah kula kanca PK bareng ketemu maneh di akun saya. Nonton wayang neh iki. Pak Admin ada di Dukuh Kayen, Desa Krebet, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Gelar wayang kulit Ki Gureno Purbocarito bersama Bu Admin di warung-warungnya. Kok ora tak oke wong dodol ya kayane. Apa nek barengan iki? Wonten saged atur anggen kula bebrayang kalian. Untuk malam ini bintang tamunya Gareng Pacitan dan Mbak Lucy Brahman. Untuk video wayangnya bisa dilihat di live streaming channelnya Bu Admin lah, Lisaning Ayu TV di arena mainan. Sampeyan bisa ngrasake, sampeyan wis kulino dadi taruna mestine bisa ngrasake. Itu dolan. Kaya ngopo larane ati yen to tinampil ning pemandhon ning HP omah kuwi enek pendopone. Asik omah ngono. Jarang-jarang saiki lho omah sing enek ngonoane iki. Latare ombo kayak enek nindake enek apa pendopo ning ngarep. Apa sing dadi kewajibane kalebu lagi marang guru lagi nih. Awan nanging nyatane sing dan sekedar info ya lho ya. Barangkali ada para follower atau subscriber saya yang ingin mendatangkan Ki Gureno Purbocarito bisa menghubungi di nomor yang sudah saya cantumkan di live chat streaming YouTube-nya Bu Admin Lisaning Ayu TV. Nganti tekan Guru Traju Trisno waktu kalungguane iki ana wanita kang paribasane kaya kembang kang winanci mekaring kembang enggon warung. Iya. Ya kuwi anake pandita saka Petapan Cakrawala. Anake pandita ayu lho. saka Petapan Cakrawala. Kang Cewek ayu. sesilih Dewi Endang Kencana Resmi. Sesilih Endang Kencana Resmi. Atmajane sang pandita kang mangasrama ana Petapan Cakrawala keparep Begawan Dewa Kartika. Lajeng keparengipun aku bakal mangku marang Petapan Cakrawala. Halo, gede yo. Batar mereka. Ya mene sik rada sepi lho lokasi. Oh biasane rada bengi ngono rame. Karo kasih kok barang ae. Ketresan kabeh ngulengan ul inembe kempit dosaran aling bawana ya kitu kang walang api Lokasi Dodo daun timbalan pati kubut langkung lutar sameng kuyuke mugi saged kasembat Amet Mbak. Singgawan paduan Hirana Prabu Sutijo krek lampet brukak kibuk. Aku arep nyuting wong nyuting iki. Wong nyuting tak syuting. Wong nyuting tak syuting. Lur ya, videonya ben ketahuan-tahuan sego liwat wiyayan andong selamat kekaduan. Sina musik luran lewat YouTube-an ya lewat Facebook-an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.